batang remang-remang manis-manis pelayane senter langga potro geser ora bisa Monitor vokal tambahin mas. Cek C A cek abut cek efek. Atur para kanca atur pembagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget ing rawuhnya ing pakempalan siang punika mugi Allah ingkang maha kuwasa karsa paring mitata para putra para pambagya nuwun amrih bapak ibu sadaya banda bahu pikiran lan tenaga sarta mantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring mitata kita sesuwun dumateng pangeran saged netepi kewajiban derek dawuhing Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget ing rawuhnya ing pakempalan dalu punika mugi Allah ingkang maha kuwasa karsa paring mitata atur para pambagya sesuwun dumateng pangeran saged netepi kewajiban derek dawuhing Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran.
aku basa pemuda dusun Bandung sing rupane Allah awe tunggal bangsa pamentasan ini yang besar sekali untuk memperingati acara siang ini. para rawuh
Maketan wau penampilan saking Rodat Putra.